Bener kan? Awak dhewe karo Kanjeng Ratu dipilih dadi prajurit supaya jaga gedung pusaka. Kuwi dadi prajurit sing pilihan kan? Pancen ngerono. Yo, Waktu awake dhewe iki sing ati-ati. bener kan? Sing waspada. Iya. Iki ngene Pak. Bengi iki kok hawane iki kok kayane iki beda karo biasane iki. Dek arep ana apa iki Kak? Rasane mripatmu sing Yo ora to Kak. Kayane rasane iki kaya adem jekut. Dek arep ana apa iki bengi iki Kak? Kudune adewe jaga pusaka ngati-ati bener-bener iki Kak. pancen kaya ngono. Awake dhewe kudu waspada. Rapet iki gedung pusaka iki. Yo Kak. Ngene Kak. Saiki agus gawe. Sing jaga pusaka kowe ngasuh dhisik. Aku tak sing meleh bariku ngene Kak. Kowe tak gugah engko ge aku sing genteran ngasuh ngono wae Kak. Dadi aku gawe ngono aku manut karo kowe. Yo Kak. Iki rasane bengi iki kok kaya beda. Pang sabuk iki karo wis turu. Aku kok rasane hawaku iki yo ngantuk kaya ngene iki piye aku tak melu ngasuh dhisik. Masuk dhisik. Yo Kak. Wis ketok. Rakson asli. Aku mau punya gedung pusaka. Di Joko kalau pergi kambing. Wah, iki ora tak repot ya. Lemute kok oke to Bi. Pak Wadi kono ora bakal suhu. Oh, wis dulu kok dulu. Kene dong ngomong wae. Kene ngopo cerita iki? Kowe rasane kok akeh nek iku kuwak. Lho. Wong kok salah dhewe iki yo kepingin. Yo. Apa wong beduk mapen telu aku. Coba. Wei. Tuh. Oh, tenan iki. Apa tapote? Ini dikane dawuh Kanjeng Adipati Gendro. Tak
supaya besok Kiai Guntur. Yo. Neng endi papan mumpung iso tuh. Pak, boleh. Yo. Wah, baik Kiai Guntur. Kanjeng Kiai Guntur. Yo pangapunten. Yo betul wonten penanggulan. Kiai Guntur. Sing jaga kok dengan ditani yen aku durung metu kok. Patung kowe iki. Aku akan